penak upama ngombe ora krasa seger. Mung saben-saben kowe kuwi dandan nanging rampung dandan tok rucak maneh. Nanging uga dandan maneh kaya sajak Yesusi. Kowe janjane kowe iki mikir apa to dina? Boyo aja bisa temen. Nggonmu gawe bingung ora pikire wong tuwa. Aku ki wong tuwa nek bisa anak wedok ning sitok. Kuwi aja nganti gawe susah wong tuwa. Nanging tak gajang-gajang. Kowe iku bisa dadi bocah sing utama. Bocah sing dalan. Bisa jaga luhur jenenge wong tuwa. Ana pangucap mikul dhuwur mendem jero kala kadina. Apa? Sejatine konku yen to wektu ing bengi aku turu keras kepenak luwih awan ora jenak kabehane. Aku ora kok mergo mikirake wis rusak sandar penganggon lan sandar aku babar pisan ora bobo. Nanging yo mergo gegawa saka judheke mikirku. Judhek pikirku mikir apa? Apa sekirane aku kuwi kurang prayoga kurang becik. Wenku ngomong lan siramu. Kaya-kaya kowe dadi penjaluk apa tak turuti. Nanging kok tekan semono kan dadi dadi pikiranmu. Anggonku sabar-sabar mung tansah kewayane sabar-sabar mung tansah kekantongan iku mergo aku ora mikirake salah sawijine impen popo. Wah, dalah. Lah kene iki mung sepele. Ayo pancen rusak besok tuku meneh tak kenal. Apa-apa? Jare impen sepen. Impen kok sepen. Kowe mimpi apa dina? Aku kuwi kala dina kan kekumpul popo. Enak-enak nggonku turu aku mimpi popo. Sekolah mangsaku aku mimpi dicokot kula. Kowe dalah. Kowe mimpi dicokot kula dina ijo. Banjur kulane ula apa sing nekak. Sing apik kuwi ora apa-apa. Lho sing mimpi iki kowe apa aku? Lah ya aku. Apa kowe mimpi dicokot kula tegak dromo. Ngalamat aku arep dimantu lambi cucu kula cucu. Apa dicokot kula anjing alamat aku bakal duwe mantu butut bubuk tukang beres. Harap malah terus, kuwi ya cucu. Lah sing nyokot kulane ngopo? Sing nyokot aku kuwi kulane belang karo putih. Kuwi kan dirane kula apa-apa. Wah, kuwi kula sing mandi wisane. Kena dirane kula welang. Mongko kalau bocah elo-elo dewasa yen to swijining bocah wanita isih kaya kuwi. Lah kok mimpi dicokot kula. Ora Joko ora prawan mimpi dicokot kula iku gambarane wis bakal cepak jatuh kramayu. Lah nek ngono mbuh antuk mbuh perak wis ana sing greneng-greneng ngrasani karo kowe. Mergo sing nyokot kula menawa mau kuwi pas mandi sak ora-orane. Aku besok bakal duwe mantu. Tren kesuwur sing madu iki jenengan dono wae. Mongko kula mambar wis nyokotake patake ilang wujude kula. Banjur salah kedaden satria bagus. Mong ana sak jroning ing omahku tetep kuwi. Satria mau sing jenenge Bambang Prabu Kusuma. Kula kan sapa iku tak lelani ya ora bisa lali. Nyatane wis lakon aku dadi bojone Bapak Prabu rasa sangga iki. Ana candra tengolan nang titikane dijer kepana kawan papat. Sing piyaine cendhek lembure pacaran wis kucing kanthi Semar Bajramaya.
banjur sing wonge cilik ramune becik mripate kira cantik kok ijine nala garing. Sing wonge dhuwur iku dawa muncul bodhok. Wonge sumeh pisan klesen yo ijine petukan nopo sing wonge jebol kepala lambe ndudeh. Mripate apa kuwi Bagong. Kula manungsa iku bapa, tenan yo bapa. Aku golekno yen ora tok golekke mati aku monggo bapa. Yen pancen bapa ora gelem goleki malah lilamu tak jaluk tak golekane dhewe bapa. Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang semadu sarene tawa medhano ilmu kang sanyata mengkuliling kasujanan wis mening jroning kalbu Ojo, kowe wis sifat wanita. Sedeng wong lanang golek wong wadon yen ora kepeneran. Ditampik lara atine. Apa meneh wong wadon golek wong lanang yen nganti ditampik wong ora bisa aji godhong jati. Tak golekane basa sekolah. Ya musak umurku ketenono pertapan kae ono. Wit Naga Sari wis tukul kembang sinamono. Yen ngantor kedadian cilik godhong kae alung gedhi gogrok pestekno yen aku mati ana marang ora entuk gawe. Nang sakjane tak tinggal yen wit Naga Sari seger godhong itu angger bokok pestekno yen aku bali entuk gawe boyong priyokan dadi gawe kami opoku ngundang sira takut tak joko budal ora ndak kon mati nang tak kon golek calon mantumu lan aja kedadak bungal pamujan supaya banjur kelakon kang dadi panggonmu iya apa Bojangan pulau mencalu pengembangan bono cawu kembali mongso bono benar mudil ladeni sing apik sing kecil pomo dipomo bojangan iki kopel tinggi ngali ngono anak wedok sitok wae nakale macam-macam kuwi kesangan cawu kembali wis cawu kembali wis ada foto tetep aku bulan ya kami coba tindak mau pokok melakukan sukan tindak dengan atas pak iya aku pamit dulu ini atas pokok atas kan
Kaya kadya pengangin soyak suarane ingkang karyan samiran awan kulangan ayo matikan kakar mite marbu jaga lenes royo Pujaga kang muni mangrangin pamilting gandha Iler